Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 9. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para rawuh ingkang kinurmatan. Kula lan kanca-kanca badhe nyariosaken babagan tembang Macapat Durma. Tembang Macapat inggih punika salah satunggaling warisan budaya Jawa ingkang ngemu nilai-nilai gesang. Salah satunggaling tembang Macapat inggih punika Durma. Tembang Durma asring dipunginakaken kangge ngandharaken raos teges, semangat utawi pepeling ingkang tegas dhateng gesang manungsa. Sabanjure kula badhe nerangaken paunggeranipun tembang Durma. Tembang Durma gadhah paunggeran inggih punika Guru Gatra Pitulare, Guru Wilangan 12, 7, 6, 7, 8, gangsal 7, Guru Lagu A, I, I. Paunggeran menika kedah dipunturuti supados tembang saged dipunsebat laras lan endah dipunrengu. Saklajengipun kula badhe nyariosaken watak lan fungsi tembang Durma. Tembang Durma gadhah watak ingkang tegas, keras lan kebak semangat. Kadangkala ugi nggambaraken raos nesu utawi pepeling ingkang kuat. Mila tembang menika asring dipunginakaken kangge maringi pitutur, pepeling utawi nyemangati tiyang sanes supados gesang kanthi becik. Ingkang pungkasan menika tuladha tembang Durma. Aja sira lali marang kewajibanira ing donya mung mampir ngombe. Urip kudu migunani kanggo bangsa lan negara. Aja mung kaya bandha donya nanging kudu eling marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Mekanten ikan saged kula lan kanca-kanca aturaken mugi saged nambah wawasan kita sedaya. Matur nuwun saged awit saking kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.